Iso kaya awe-awe Celana pensil pancen akeh penggemare nek didelok teko mburi pancen ketok semoke tak delok teko ngarep kaya ana bayangane nek digawe obah-obah iso kecapan dhewe bojoku dhewe saiki kaya ABG ulek-ulek bumbu celana pensil digawe mbegogok nang ngarepe pawon kok genine matek ae bareng celanane suwek tak genine murup dhewe cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak ingkang sekejo nek ditinggal awe-awe dolor abas liana tutu wong seje langsung ditambahi 200.000 engko rek pancene nek dipikir niku kabeh niku sanes wong liya. Kabeh niku kaya dulure dhewe. Mulane pun Hei. Arek-arek takon. Ala apa? Aduh apa? Aduh apa? Lho, Kono suwitane. Arek-arek takon. apa? Genine iki lho malu geni LPG ta geni kompor. Kok bojomu sampai iso ngurupno kompor pala. Geni mawa, Bos. Oh geni mawa. Iya matek. Mau sampe arek-arek LPG. Berarti bojomu saking gedene. Gede apane, Bos? Ambekane lho, Won. Oh, lah nyebul lah. Nyebule lho. Le, kon tak kandhani. Iya. Main gone kedung bongkotan. Itu tak cakar itu lho, Gon. Iki menu kedong pring, Bos. Pring lah sing tipis iki mang kandel. Lho tapi umume dong pring kene iki Lho rek. kon tak kandhani. Nggone abah iki ya. Iya. Aku ke mulai tanggal 1 kok wis dikandhani. Lho, Tanggal 1 kok aku wis ditelepon. mosok, Bos? Wis dikandhani. Iya. Malah, halo. Oh ya, bisa bicara dengan salah sambung. Ya, apa rek terus, Bos rek? Maksudnya apa? Apa kita ini nggak salah sambung? Enggak. Maksudnya lo apa nggak salah sambung? Enggak. Wong iki lo takon, Bos, apa kita ini nggak salah sambung? Enggak. Lha lah ya gak. Saking kudune salah sambung dek. Ya gak apa-apa ya terus, Bos. Iya. Aja lali lho, menekit mulai esuk. Oh iya rek. Esuk won aku mang esuk wis ditekano kene. Loh. Wah, campur blethokan. Bos. Gak ono cangkemmu iki cangkem rego piro sih, Bos? Ala apane rego? Nek ngomong gak tau cocok. Loh. Acara iki mang ulang tahun. Ultah, ulang tahun. Uta wis diwadahi kok uta. Ultah, ul dan ta dadi ulta. Ulang tahun. Ya cocok dipikir nemen-nemen ta. Ulang tahun. Nekakno campur sari. Heeh. Oh, campur betokan. Campur blethokan, campur sapi, Loh. campur sari. Lah, Wah, wis campur sari karya budaya. iya. Teko Suramaju. Surabaya. Surabaya campur Mojokerto. Oh, goblok. Oh, separuh Surabaya, separuh Mojokerto ngono. Aku sing ana kene kon sing ngotot, Cewon. Ya tapi gak oleh, Bos, kon singkat kon gak oleh. Aku dikandhani ambek Abah, Mbak Suryono karo ambek Umi Ana. Aja kuwatir cak terobos. Ana tak ama jenenge iki. Ama dublek. Jare mang anak. Ana iku cara Arab aku. Oh, Nek ana iku aku, nek ente Majnun. omonganmu titik tapi berbahaya, Bos. Ala apa berbahaya? Majnun iku gendeng goblok. Lho urusanmu kon gendeng ya wis. Lah nek kon gendeng karepmu. Kok malah mbolet. Wah ente. Ah, lah ya ente iku awakmu Majnun.
Aja dikei Majnun. Majnun niku gendeng. Bak gendeng bagak aku maca takon. Ya berarti aku iki gendeng lan. Ya mbuh lak kon gendeng takon. Wah rek iki rek. Wah gak kreatif. Lah kan kono Majnun iki. Lah iya. Kon tak kandhani ya. Iya. Bareng aku teko kene lah esuk ah. Besok Kira-kira aku mang jam pukul. jam pira jam pukul? Ya mbok. Sudah tepat pada pukul. Sudah tepat pada pukul berapa gitu loh. Lembo. Ya jarane KRM. Apa KRM iki? Karepmu. Aku teko kene jam 8. Oh jam 8. Jam 8 wis mulai ngelompok arek-arek. Oh iya. Dadi arek sekolah-sekolah iku Iya. ket mulai kelas 1 sampai kelas 1. Bos. Situk dan siji ku sama saja, Rek. Gak ngono, sekolah kelas 1 sampai kelas 6 ngelompok iku lho, Won. Oh, tadi ya sak kelas lah. Terus kaitan ana hiburane band. Oh, band apa, Bos? Band ngene, band ngono. Macem iku ana band wali ta, gigi ta, mata ta. Matamu dhewe. Maksudku mata band iki lho, Bos kan niku. Dudu band kene dhewe. Oh, band kene dhewe. Band pentil. Oh, band pentil iku. Jenenge iku pentil. Band pentil ana ban bener, ban banan. Ya kan gak band pentil ngono, Bos, jenenge pentil band ngono lho. Iya, ya wis aja dipeke nemen-nemen ta, Bos. Lagune lagu anyar-anyar tok. Lho, lagu apa wae, Bos? Ana lagune teko nggone iku mang lagune apa jenenge kuburan band. Iku mang ya dinyanyekno. Oh, ya apa lagune mang, Bos? Lupa lagi. Berarti isak kan ya? Ya kison. Ya lupa lagi iku. Lagu anyar lho iku, Bos. Wis seru. Isak kan. Wong mang dinyanyekno kok gawe kok. Sing ya apa sih, Bos? Oh, double karek iki rek. Lah sing ya apa? Lagune ku lupa. Oh. Lah kon lak isak kon. Ya iso. Iku lagu lupa. Oh, iya. Atur lagune, Bos. Oh, double karek iki rek. Kan gak tau sekolah ce, Won. Aku gak sekolah lho. Lah iya, bacane lupa iku apa ce? Ya lali. Lah ya lali kok ditakokno ae. Sing-sing ae kon niku. Lah apa iki? Nek muno lali ngono lho, Bos kon niku. Lupa kok lali. Ya tapi kan kon gak nyanyi kon. Lho lak, yo nyanyi. Oh, nyanyi. Aku yo nyanyi. Nyanyi apa kon? Pertama mang aku kate menyanyi lagu sing anyar-anyar iku. Iya. Tapi didisi arek-arek mencari jodoh. Waduh, termasuk ya iso kon ya. Lho ya apa dapak ngono lapon duwe anak. Lah kok nang anak-anak, Bos? Lah iya apa? Lah kok mencari jodoh kok dadi anak? Lah golek jodoh kate golek apa katene? Kecenan duwe anak goblok arek rek. Lah nek kon golek bojo kepengin gak duwe anak ya gampang. Apa? Golek 47. Apa 47 kok? Banci. Hah, kon niku. Lagune ana sing keliwatan. Lagu apa, Bos? Lagu aku mang menyanyi lagu Semeses wis. Kok SMS e? Sing SMS. lah ya SMS. Aku kok SMS. Lho kliru. SMS. Lagu sing anyar-anyar iku. Kali mau dinyanyekno ambek arek sing cilik-cilik bahasa Inggris. Cara sembarang kalir kemarin ngono campur sarine mang yo lagu sembarang kalir. Dadi wis dinyanyekno kabeh iku ya. Saiki aku tak menyanyi tunggale adik mang sing jenenge sing diulang tahun ro akon kan. Sapa? Mangkan tala takono njaluk tambahan kan. Sing njaluk sapa cek, Bos? Takon mang. Aja ngotot-ngotot suarane katentek kabeh. Adik Didin. Oh, Didin. Didin. Menyanyi lagu Ketuwen. Pundi Bos lagu ketuwek niku, Bos? Ya ana. Pundi ana ketuwek niku? Na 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 lak ketuwen. Ketahuan goblok. Lak niru. Lah sing ketuwek niku. Ketuwen karangane karya budaya dhewe. Karangan sing ndi, Bos? Lho, karangan sing didol iku, Wan. Ciptaane karya budaya. Iya. Tapi kan ya iso ya. Ya kison. Sing tak gek intro nek ngono.
aku wis kandha, aku mau dadi bojomu. Nang ndi kon iku? Lah apa kok kon surai? Lah kok enak ngono lho, Bos. Lah enak kon. Heran. Heran-heranan. Ngene kok heran. Kan kok iso? Ya kisan. Wong atas garangan kok iso nyanyi. Lah timbangane kon Apa? manuk boyo. Wiwit biyen aku wis kandha, aku mau dadi bojomu. Amarga umurku wis kacek 57. Nek aku mbok peksa atiku nelongso kaya tambah sora. Kon ketuweken. Kowe cak purian lho. Masara ana biduan purian rek kon iki. Ya gak pore lah kono lolok nae au-au tae. Lho gak ono ngarang lho. Kok sik jungkel iku lho. Lho. Kan lah apa sih, Bos? Kok paling kabot aja rendah. Lho. Brabakan. Lho. Kayak layangan. Wan, aja dicerongkone tanaman. Jenenge sapa? Kan ketengah. Iya apa? Ana sawune lho. Ya iki diarani bungkusan rambut paribasane ku ngono, Bu. Bungkusan rambut. Kowe Won, Iya. iki jarene Umi Mangojo kakek ngomong. Oh, Nantekane kuwabe kanca-kanca taun maneh jange ditanggap maneh. ya dikompakno pancen iku. Dikompakno. Kentut barang ditekano Mang. Kok kentut teko ya? Wah, supali ket wingi. Mesti ono supali-supali. Lho ket wingi malah kanca-kanca dia. Pokoke karya budaya tahun depan insyaallah ditekano maneh dadi dibeleno karya budaya ditanggapno sapi. Kliru kok kon niku. Ditanggap. Sapa sing nyanyi, Mang? Ya iku kancamu. Nah, Suarane kaya telek mbletrek. timbangane kon kaya teletong. Rahon. Omongin ngono iku blakrak. Kon kaya penyakit. Kon kaya apa? Iya. Nyanyi gak karuan dununge dinyanyekno. Jare mang kok ben kok. Suarane bantere ngelani delok wedhus manak metu separo mendelep neh. Pancen salamu gak kon jabut. Ya Allah, rek. Angger kon kumpul trubus. Tak delok lho gak tambah bener. Kok iso sih? Mosah maseh gak karu-karuan. Wong arek ngene mbok kumpuli kon iku lho. Sapa iku metu ae. Wong pikulina kumpulane korak-korak mbok kumpuli. Kon wong pendidikan iki arek ngono mbok kumpuli. Mulane potongane kayak preman. Potongane kaya preman kon kaya maling. Kan kayak copet. Kon kaya bajingan. Kon kaya begal. Kon kaya narapidana. Kon Jangan jokono kabeh. wong arek ngene mbok kumpuli ya tambah nemen kon. Kon tumon krungu meneh trubus sing bener. Gak tumon. Kancane tanggapan padha resik-resik, delok jemburi wong adus gak tahu. Tapi lak raup. Hei, raupku gak kepeh. Suwe-suwe ra teles. Raup kok gak rata. Suwe-suwe ra ya rata. Kelakuane kaya demit, Kon kaya setan. kon kaya tuyul. Kon kaya pocongan.
kaya Banaspati. Kon kaya genderuwo. Kon kaya grandong. Kon kaya istana hantu. Kon Lah wis kono istana hantu aku. Lokno. Wong potongane jelegir, potonganmu kaya luwak. Kon kaya karangan. Kon kaya tikus. Kon kaya wergul. Kon kaya kangguru. Kon kaya kebon binatang. Kon kaya Lah wis kono kebon binatang. Pecus ngono ku. Dikon ngrewangi malah kentekan kok. kono jejeg kebon binatang yo ono kabeh lho kono. Arek iki masih mbok lokno model apa lho gak mempan. Apa jane kabun? Kanca-kancane dikandani ku mesti meneng memel terus. Ayo apa jane duwe cangkem? Oh, maklum lambe tipis. Lambe kandel lambene sumur. Potongan-potongan bulet. Kaya tampar. Kabeh ku nek tak kandhani meneng gak kaya kon ngengkel terus. Ya jane wong mene ondo. Ya Allah Gusti Pangeran, kon niku lho wong apa kon Ya niku? wong Jawa. Potongan kaya kon niku Jawa apa? Ya Jawa dipa. Dipa apa? Dipa negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina babak. Bapak apa? Bangine bangun karo Cangkeme rusak iku. Dikandani ora Oh saya dikandani. seneni. Blulan-blulun kaya wong ora beneh. Nyepele kancane anggapmu aku adikmu ta? Apa adik kowe dadi kakakku? Dadi kakakku. Anggapmu aku bapakmu ta? Lah bapakku mate. Nang sapi tut. Anggapmu aku anakmu ta? Anakku kuliah kok. Terus aku lho mbok anggap apa? Ya wedhusku. Loh, Tut. Kaya maksudku. Dianggep apa kon mang? aku jadi dianggap pedus. Dianggep apa tut? Pedus. Iya beke. Wah, gendong iki. Kon iku mbelani sapa kon iku? Mamulane sing lanang bento, sing wedok ya melok goblok. Kok iso sik? Sapa bojoku goblok? Gak ndek sopan. Kanthi sapa napa? Delok bojone liwon, nganggo jilbab, baju muslim, praktis. Padha ae. Padha apa bojomu magrib-magrib begogok nang ngarepe lawang? Apa sih wong omahe dhewe? Wis ora klamben, kotangan tok. Kotange bolote 2 meter. Mosok tut. Berarti kon salah dudu bojoku. Bojomu? Apa bojoku gak tau kutangan? Loh, Eh, ya Allah, ya Allah. Ojo sini-sini kon. lah apa sini-sini? Tukang kotang apa? Lah apa wong gak sedeng? Mas, Sing ukuran 80. Walungmu tak tukono ukuran 120 gak amot. sing nomor paling gedhe iku 138 iku lho. Gak amot. Kok iso gak amat tuh sak pira? Kene cucine bojomu ngene. Eh. Cucine bojoku. Oh, ya Allah. Tahu tak tukono cukutan ya gak amot. Terus nek kaya ngene iku lho nek ngemiki anake ya apa? Nek ngemi ya gak kaya wong-wong iki kok. Nek wawa nek ngemi anake lah digendong ngarep ngene. Eh. Tahu ngemi anake gendong ngarep. Keblablasan ndase ana kene mimi ana kene. Nek mimi ya digendong mburi anake. Mari ngono susune dikipatno nang mburi. Kok. Aku taruh bojone Trubus, Apa? karepe tiru bojomu. Apa, Dut? Bojomu kan macake kan muslim, Iya. muslimat. Iya. Bojone Trubus tahu yoan, pas ape mbok yasinan, mbok pas apene pengajian. Wih, kon kemenyek wedakane mbuluk, nek lipenan iku sampe tekan janggut. Mari ngono nek nyeluk yutun, ditukokno ali-ali sak gram lho kemenyek. Tapi tak emas. Ya, tapi nuwun sewu, nuwun nyeluk Yutun ngene, tangane dudu-dudono Mas e. Yutun, ayo bareng aku ta. Sida yasinan ta. Ayo merok bareng aku Yuna, bareng aku.
Tak delok ya Allah, dirijine bojone Trubus rentepe rek. Ali-ali tadi. Alhamdulillah. Rumangsaku tah ali-ali Mas rentep. Ayo apa tuh? Caplak. Apa-apa? Masih caplak-caplak ali-ali sagram timbangane bebekmu. Apa bebekku? Bebene kemenyek. Apa? Gawe emas beneran nek gak digawe gelang lah gawe kalung to ali-ali. Bebekne sak bojo-bojone kemenyek. Emas gak digawe gelang, gak digawe kalung. Patik. Cara nggonku iku biasa, Mas. Ya sapan, manis apa barang aku rono. Nuwun sewu Bek, kentuten tenan. Sawane go. Kamu ana. Tadungano nek udan-udan sambar bledek dek. Biasa. Nek cara Jombang iku brai pate. Ya brai pate tapi kebacut pate ngerentet. Ngisor ndukur, pate mambu. Delok ana bojomu kandhanono. Iya menene wayahe kemisan nang balung panggang kek dituku wong-wong dianggep ungkal. Macak sak macak gak mawas diri. Tahu baju musliman yo gak cocok. Modele kepengin kaya ABG. Celonan lepis 3 prapat. Kaose sak udel. Modele nek nyapu ambek jengking bokonge ketok seprapat. Merangsang kon ya. Lah apa merangsang? Tak delok wae. Aku medaya. Pengenane karo Trubus. Karepku yo apine mampir batinku ngape pengajian mbek dheke. Lah kok nyapu iku jengking. Bokonge ketok putih, bokonge bojone Trubus. Mulus. Dudu ora putih kok. Tibake. Alah wong kadas tok ngono kaya. Bojoku karo bojone Liwon sik rebonding timbangane bojomu. Nangkap salon rating. Sama si bojoku. Alah nangkap salon metu Ah, gondol. lah iya. Gondol apa? Potongan lanang. Wis aja ngelono bojo percumane bojomu ambek bojoku ngene ado. Apa Lho, masine bojoku ngene. Kono dhewe nek budal arisan nang nggone. nang bali desa. Bali desa. Iya. Senam bojo-bojo. Bojomu Ngarep melenggang pacak-pacak. Bareng bojomu apa? wis lawemu gak ukuran. Pancene Melok senam pocok-pocok nggone mburi tak ngono. Iso gak muni melenggang pacak kok. Kok. Penang pete angger makok iku. Rasane ati mosore bojone Liwon iku mangkokane pecah. Wis aja ngreken Trubus. Ayo kon ambek aku tok ae. Engko dhuwit dipek wong loro. Lah apa? Aku bukan kentut lagi. Namaku akan ku ganti. Biar gagah, biar tampan. Ari Lasso. Ari Lasso braso. Tak ganti Ari Lasso jenengmu yo ganti cek terkenal. Gagah ya. Iya. Iya. Kontoke tajak. Iya. Aku bukan Liwon lagi. Namaku kini ku ganti. Biar gagah, biar keren. Ahmad Dhani. Cek terkenal. Dani apa? Aku sapa mang rek? Melone sampe gak iso awas. Ya pisan. Ayo Iya, ganti jeneng cek terkenal. aku bukan Trubus lagi. Ini namaku ku ganti. Biar keren, biar tampan. Anjing gila. Aku bukan kentut lagi. Namaku akan ku ganti. Biar keren, biar tampan. B, ganti B ya.
Bambang Hermanto. Bambang Brambang. Brambang kakekmu. Aku bukan Liwon lagi. Ini namaku Bugatti. Biar gagah, biar keren. Beri Prima. Awake lemu. Dari Prima kok kembu. B. Aku bukan terobos lagi. Ini namaku Bugatti. Biar keren, biar tampan. B. Bajingan. Bajingan. Babak. Wong padha-padha ae. Bajingan. Aku bukan terobos lagi. Ini namaku Bugatti. Biar keren, biar tampan. Cocotmu. Kok niku wis kekurangan ukara kok niku. Kok iso iku lho. Gak tahu bener ngajak terus gak tahu bener.